Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Anissa Nurhatina Putri Najwari. Kula saking kelas 11 DKP. Termiki kula badhe maos kuritan yaiku mripat. Mripat punika kembar loro. Tiyang raos apa kang katon. Langit dulu kahanan. Ngagem rasa saben pandang. Mripat iso ndamelaken gula. Nalika deleng ing kita tresnan. Nanging iso ugi dadekake susah. Nyawang lara kang pangko medhat. Aja mumbelang ayu rupane. Amarga ayu sejatine ana mripat waspada lan caksu. Andhaleni kaos kanthi katresnan kang murni.